Ayo sing gaul. Lek mijit tindas sing gaul. Ngrasakne Ripnatu koyo kopiar ndasku. Ayo sing mending, mek oglek-oglek ini mau pikir iki nganu selah-selahan motor. Ayolah, mau pikir cross neleng. Iki ndase koyo pusing gindang. Ya mau jentus-jentus nih, sing gaul sing ngene lho. Tawarai mijet indah sing mening. Kayak kopiar ya 6 sasi ngopeni Ripnatu ya ndang. Ben rada mendingan kopiare. Ya ngono. Mbok ben mari. Kok entuk dhuwit nggih apa lek bakul? Malam minggu. Ki malam minggu lah iya, makane do. Laris apa ora? Laris. Nah iya. Amin, amin sik tangane. Amin. Heeh, dongakne ya engko akeh sing tuku. Engko lek dagangane payu, malam minggu tak ajak metu. Jangan benda apa. Sir mangan sego iwak lele apa ora kaya omblek kae. Sir apa ora? Sir apa ora? Heeh, engko njikokne omblek ya mijetan aku sik ya. Kapan piye? Dikelabang kayak karet ban. Ora usah mati posat. Kok ya mama? Heeh, Om. Om. Punduk ajange nek kidul Om senengane sing ijo kayak Om. Makasih ya Om ya. Jikone omblek. Lawah peyek apa lawah apa iki? Lele. Wak lele ya jikone Sing omblek. rane kucing ngene kucing ini. Rine kono ini kucing Om. Ini kucingnya. Ayo iki lho, sing gaul ndase iki kopi arep kindang. Jangan dengar bisa ngono kok. Ora ora apa-apa. Om. Wis wengi di sekolah saentang kok karo. Saendonge Om. Masakne dek iki enggak ngono Om. Aku yo ngene iki sampean mam ning ngarepe dek gampang pengen. Nang kono to. Heeh. Dek gampang iku Om soalnya. Gampang melek. Aku gampang melas. Enggak kok lho rek aku. Kalau aku mam di depane apapun itu. Dia tak tawani. Arep ora warak kaya apa kaya melas mendarat dhewe. Sing gaul, ayo, sing mening. Semening. Heeh, sing mening iki. Ya ngono. Iki utekku nek pipi barang iki rada pencar. Ya kono. Iki urat-urat ngelep dada lambene kaya suwek iki. Pijetan. Heeh, ya kono kuwi. Oh enak rasane. Oh enak rasane kaya utang lunas. Nang. Kayak mangane wak lele 10 menit iki mean. Goyu jentusne aku. Ya kono, bagus. Ya ngono lek mijeti sing gaul. Ya kono. Kene. Kene, dipijeti kene. Kene. Aja kok engko gulu menjingku. Gulu menjinge mencotot engko. Ya kono sing gaul. Ayo gek mani wak lele jekokne omblek e. Nah, yang ngono lho sing gaul ngono apa. Mau ning ayo ngono ne. Kupingku jeweran ukur-ukur ndang. Heeh ngono. Sing rada nemen.
Kupingnya lho rada dicewer nemen. Heeh. Pendengarannya ben enggak kopok ngentang to. Yo ngono kae. Rasane kayak utang lunas. Ayolah sing gaul lah tek mau jeda-jeda koyo ndelok video. Kamu sayang ora karo Mas Tapal? Iya, mama telepon. Sayang toh. Makanya aja mau gawe nesu-nesu lek karo Mas Tapo sayang. Sayang ora karo Mas Tapo? Sayang. Lah iya. Ayo, mangan. Sek dilungkas. Sak menit engkas. Sak menit engkas iki. Nyapa kok ngembruk-ngembruk ngono? Ya ngono kupinge iki ben gak kopok kakakmu iki. Iki Mas Tapo kuping kok kopok mendino ngrungokne cangkeme dhewe lek omong. Ayo, Ndang. Syaratnya mangan yo mijeti sik, enak aja lo. Yo ngono sing gaul. Mijeti sing gaul. Ayolah.